Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudhar arep mangkat ning kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong ki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedang. Kancane gayeng ngalor, kowe melu ngalor. Kancane gegeran ngidul, gayeng ngidul, kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu ki ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresna budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya itu. Sapa? Sapa? Gareng iki. Lho kok gareng ki ming kurban kok. Gareng ki ora salah kok arep dikamplengi ora. Sengit aku. Mulane saiki kok sing teko latihan jatilan kok kurang siji iki bol gareng iki to. Kowe iki apik lho reng dadi celeng. Celeng matamu kuwi ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijik-bijik merga sikile pincang. Nan, trampilmu joget mula aja. Kuwi iki ora apa-apa nek. Wis to. Ora apa wong kuwi iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasaning Gusti Akarya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa, sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, reng waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite, kuwi ora apa-apa, kuwi budaya, ya, Tru? Ngono lho, bener. Bagong ki arep wong kucluk ngene malah pikirane cerdas, ngono lho. Ayo to, ora usah dadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang, Truk. Wis kowe iki ndek jati diri. Iki budayamu kok arep ogre-ogre. Lah, nek wis kowe eling saya aku tak omong. Nggih, Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun meneh. Sengit tau anggere titik-titik bangun, bongan bangun. Kaya material iki cukup